Jadi sing iso nggawe barokah aturan iku menang. Iso wayah diagabihi siraton etol ikon mustaqiman. Ayo sabitu kadir sing ngukuhna sapa wae kang sira alaihi ala sirat al mustaqim. Alaihi ing atase siratal mustaqimah utawa alaihi ala siratil mustaqim. Wa wa ta'siratul mustaqim iku dinul Islam iku agama Islam. Ya tapi saya ulang lagi nggih menang aja dipaksakan. Tapi kena apa nabi ku kok kudu tahu menang supaya iso ngatur dunya napa. Tapi nak kalah terus kan mboten saged ngatur. Mulane kabeh nabi ya tau kalah tapi akhirnya mesti menang. Wa nuridu an namunna 'alal ladzina sudifu fil ardi wa naj'alahum a'immah. Jadi orang-orang yang pernah dilemahkan itu suatu saat tetap wa naj'alahum a'immah, tetap suatu saat tak dadekno pemimpin. Mergo barokah wong saleh mimpin iku aturan sesuai sing dikersakno Allah Subhanahu. Terus Indonesia setiap alun-alun mesti ana masjid, masjidnya nggih bersih, paham nggih, jamaahnya nggih tertib. Iku barokah menang. Napa barokah? Mbok menang liwat mayoritas, mbok liwat apa? Pokoknya menang, napa? Pokoknya menang. Tapi aja menang-menangan nih. Yang penting ojo ngandal kangkang sing terlalu khusuk, terlalu tawadhu, terlalu miskin wis matur apa ya Allah mun suwi Gusti. Keadaan ini melimbah saya, bapak saya sampai saya. Saatnya berakhir. Napa? Saatnya berakhir. Terus jare malaikat Mikail, rai koyo kowe sugih, gak nguntungno Islam polami. Kayak kangkang pertama didik sak miliar itu pikirannya masjid apa tuku mobil ya kira-kira. Misalnya kangkang tuku mobil kan. Pikiran di bojo wayu apa asal wedok. Cara didik sak miliar lho. Ayo kan. Ayo. Lah iku sing mari ra diparingi pangeran kan. Wis ana iki. Kowe didik sak miliar, kampungmu ora ono madrasah. Ya, kampungnya murah madrasah didik sak miliar. Pertama mbok pikir, pemenang nak suwi dinyak kere. Pertama mbok pikir tuku mobil apa ge madrasah? Mobil. Wes, lha iku sing mari terus pangeran ora ana jadwal nyugeno kowe iku mergo. Kau tekem jadwalnya pola no? No jadwalnya apa? Pola. Gak prospek kan cara nyugeno kowe cara hitung-hitungan niku gak prospek. Tapi yang muka-muka lah, sok melarat terus. Ya, tapi yang jelas kita janti kemenangan. Kabeh itu diantaranya barokah menang. Eleng-eleng kata sahabat. Riyen teng Ka'bah itu banyak Lata, Uzza, Hubal. Malah tentara taruh 360 berhala. No? 360 berhala. Sampai cara sebagian ulama, kenapa Nabi awal-awal sholat itu kan madhep Baitul Maqdis setelah di Madinah awal-awal. Karena gak pantas madhep Ka'bah. Mergo pas iku ana berhala 360. Jadi nak madhep Ka'bah zaman iku nyuwun sewu kaya-kaya madhep Lata Uzza. Mane pertama Nabi menang sing dihancurkan iki berhala-berhala niku ja'al haqqu wa zahaqal batil. Nah, pertanyaannya kan tadi itu barokahnya apa? Barokah menang, no? Barokah nah, kalau suwon kangkang sing lagi kalah ya sing tawadhu wis kere mlete. Tapi misalnya kangkang sing kere mlete apa ya maklum. Lah kapan senenge? Misalnya kangkang wis melarat ya, terus melas kan ya aku lah, aku seneng misalnya sing melarat terus cewangkruk ning jembatan koyo donya wae aku ya seneng. Itu satu-satunya cara untuk melupakan masalah. Iki piye isane opo ya? Isane ngono iku. Sono liwat damuk seakan-akan dekne sing duwe apa jembatan. Ngono iku ya sae. Piye nek isane syukur ngono ben apa? Napa? Ben. Penting aja nyemplung. Oh jenenge prestasi no. Prestasi. Tapi ya mau pepeh kowe melarat susah ya aja anti wong Islam sing mapan. Sebagian Islam diuntungno wong mapan. Tapi sing mapan ya aja gething sing melarat. Piye-piye wong melarat iku pasute mandi. Nak ndongakno wong ya mandi, nak ndongakno awake dhewe. Wong melarat ku ana, ndongakno awake dhewe ra mandi, yo kok mati aneh. Aneh wong melarat. Aneh, kok aneh. Kok iso maksud itu? Sakit. Ya tapi eling-eling menang ku penting. Ya baru kayak menang iso ngatur no. Iso ngatur. Nabi gawe aturan la yatufu bil bait uryan wong udo ora oleh tawaf ning Ka'bah.
terus harus steril sangka kemusyrikan. Dan ketika menang, Nabi Muhammad menang iso niru Nabi Ibrahim yaiku antahira bidalit taifina wal akifina warukais sujud. Sing dhisik Ka'bah dienggo genge Abu Jahal, barokah menang Ka'bah kembali milik ar-rukais sujud. Iku ya barokah menang. Lan kula sering ndongakno Islam sing sugih-sugih teng Indonesia sing jabat sering kula ndongakno. Piye-piye menang ku penting. Sing melarat-melarat yo tak dongakno, tapi mau alhamdulillah aku gak ngerti nak melarat. Ya mau cewangkruk dhuwur kualis koyo donya wae no. Nah kok donya iku apik-apik tenan apik-apik. Alhamdulillah no. Bangga kula. Bangga. Kula sing duwe ra nek mati. Kalah wis ora duwe-duwe. Ora aku ngecek kok sing duwe. Iki kurang ini Pak, iki kurang ini. Allah karim. Pangeran sik pintere iki hiburan dong. Sing pantes ngono iku aku dul sing duwe kok malah. Aku sing duwe ora tau ngecek ora tau diding-diding. Paham? Tertek kai dikai bale. Kai bale dikai kloso. Terus janjian ngopi-ngopi ning suatu saat itu nak dibuka, kangkang lagi ngopi orang beli liwat gitu Pak. Aduh, gagu, gagu tok, liwat gitu Pak. Lalu misalnya itu terjadi ya apa-apa, no? Pangeran yo maklumi, no? So, alhamdulillah, semua melarat itu Nabi, kesayangannya Kanjeng. Wa yuhibbul fuqara napa wa yuhibbul fuqara Yusab itu kata sing ngukuhna sapa ka ing sira alaihi ing atase as-siratal mustaqim to ali ing atase siratal mustaqim. Wa nek rujuk yo aja terlalu fanatik nahwu piye adate ki Jawa ya alaihi ing atase siratal mustaqim. Mergo ngilingi piye asal usul lafal siratal mustaqim. Sajane yo rada salah wong ala huruf jar no. Mestine alaihi ala siratim mustaqim niki alaihi ala siratim mustaqim mergo wis ana ala napa tapi nek mbok rujuk ala siratim mustaqim kan santrimu bingung ndi ana siratim mustaqim mau ning arep siratal mustaqim dadi ada tiga Jawa ya ana sing fanatik ana sing ora nama saya sarang biasanya biasa ya kadang fanatik kadang boten nggo nunjukno dua adat yang sama-sama mlaku napa dua adat yang sama-sama napa mlaku. Dadi ana sing alaihi ala siratim mustaqim. Ya ana sing tetep alaihi ing atase siratam mustaqim. Diniati hikayah ning asal usule lafaz siratam mustaqim. Wa wa ta as-siratul mustaqim. Lah kados ini wa mestine kan wa ta as-siratul mustaqim karena mubtada no. Karena napa? Tapi ana iki sing wa ta siratam mustaqim karena hikayah no. Ya apapun itu kira usah sok-sokan pinter biasa. Ngurang yo tak warai lho kok engkek. Ngurang yo tak warai kok napa? Engkek. Wong aku sing jare ngake alim biasa napa? Wa tawi as-siratal mustaqim utawa siratal mustaqim iku dinul Islam iku agama Islam. Wa ansuralan nulung sapa wa kang sira. Wa ansuralan nulung supaya nulung kang sira sapa Allah bi kelawan fathu nasron kelan kemenangan azizan kang kuat. Nah iki eling-eling mulane kula suwun Kangkang sing lagi melarat lagi susah aja geman gedhe wong Islam sing sugih sing jabat. Piye-piye iku ya melok ngawal Islam. Aja pepe ra sugih terus gedhe wong sugih iku hasud iblis iku. Piye-piye sing nyelametno Islam ya wong sugih-sugih. Sing sugih ya kudu seneng wong melarat. Iku sing dongane mandi kanggo wong liya, eling-eling. Iku sing dongane mandi kanggo ana tambahane, Pak. Piye-piye alamate Allah ridho diantarane iku menang, napa? Menang. Mulane Allah nyukani kekasih rupane Rasulullah diparingi menang diantarane target engko aku wis menang Muhammad wa yansuruka Allah nasron aziza. Za izin la dzulafi, napa? Za izin la dzulafi. Yang dulu Nabi itu apa-apa diatur Abu Jahal sampai pernah enggak sholat di Ka'bah Nabi. Dan ketika Nabi enggak sholat di Ka'bah Abu Jahal bikin ukuran baru. Nah Muhammad itu benar mesti menguasai Ka'bah. Zaman itu Ka'bah dikuasai Abu Jahal CS. Nabi mboten saged teng Masjid Haram malah teng Syi'bu Mina, teng daerah Imam Syafi'i ini. Sing dibani Imam Syafi'i Khaifu Mina.
Mulane tengene tiba wonten walanal ma'la wa khaifu mina. Itu Nabi lama sekali di Syi'bu Mina, enggak bisa masuk Masjid Haram. Masjid Haram di kelompok Abu Jahal CS. Dan ketika menguasai Masjid Haram Abu Jahal CS gaya maklumat, ukuran dicintai Allah adalah merawat Baitullah. Ya ukuran dicintai Allah adalah merawat Baitullah. Apa Muhammad mau ngurusi Gunung Mina? Cara kene ngurusi Gunung Gerangan mulyane ning ndi? Kene Sadatul Ka'bah, kene iku pengurus-pengurus. Terus Allah tersinggung nurono ayat aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billah saat terusé. Terus Allah bela, ora masuk ke pinggire Ka'bah tetap mulya wong iman, tiba sing sekedar ngrumat Ka'bah. Paham nggih? Lah umpama Nabi ra tau menang, karena Abu Jahal tetap menanamkan faham ukuran wong apik pengurus Ka'bah. Habis Islam no. Paham nggih? Tapi baru kayak Kanjeng Nabi menang, akhirnya Ka'bah dikuasai terus kembali lit-taifina wal akifina war ruk'ais sujud. Iku ya barokah menang. Nggih napa barokah? Maksud kula pokoke kangkang sing seneng wong Islam sing sugih sing jabat. Sinten mawon lah. Meskipun tak tau ngekeki dhuwit kowe ora apa-apa. Biasa ra dhuwit tenang ae, no? No? Mulai ra didekno mbahmu, bapakmu, kowe kurang suwene. Wis terlatih, no? Lan riyen wonten anekdot. Ana presiden anyar-anyaran presiden rapat terus tentang pengentasan apa? Kemiskinan kok. Sesuk ana sing usul. Tenang aja Pak Presiden. Kenapa tenang? Itu sudah mulai mbahnya, bapaknya. Artinya sudah terlatih Pak. Ya Pak guyon tapi dadi tak angen-angen masuk akal ya. Ya Pak hasil kula suwun aja geman gedeng wong sugih, wong kuat. Sing nguntungno napa Islam. Piye-piye nabi sing kekasih Allah nggih nate dikai kemenangan. Sampeyan cerita, nabi nate melarat. Saking ramangan diganjel watu, kok critakno. Kowe wani ngalami diganjel watu perkara melarat. Ndak wani juga kan? Cerita kok ngono, seakan-akan Nabi sibuk mengganjel wetenge mbek watu. Oh, ora tau ngaji surat Fatah ngono. Ora tau ngaji surat apa? Pengajine. Sak cerita di bulan balik. Nabi iku akhirnya menang wayan surakawa nasron aziza eza izin tegese ndene kemenangan la dzullah kang ora ana ina iku maujud ma'hu sertane al is. Lah nek is menang terus ngadepi wong kafir, ngadepi wong-wong sing macem-macem sing kepengin menghancurkan Islam yo tenang, wong wis menang ora tenang wong kabeh iku kuat. Akhire waladzi anzalas sakinah, kabeh wis kepenak wis tenang. Wa ta'awwa wa alladzi dzat anzala kang nurono sapa alladzi as-sakinata ing ketenangan atau makna atas ketenangan fi qulubil mukminin ing dalam atine wong mukmin. Dia sudah disebut tambah sapa al mukminun imanan apane imane ma imanihim sepertane imane al mukminin. Oleh iman bi syara'i dini kelawan pira-pira syariat agama. Kula manazala semangsane nurono sapa wa ta'ala wahidatan ing siji min sangi syara'i din. Amanu mongko iman sapa alladzina amanu biha kelawan wahidah min syara'iddin biha kan wahidah min syara'iddin minha kang iku setengah saking wahidah min syara'iddin al jihadu te kewajiban apa jihad cara kon jihad ya kepenak doane mergo bala ya akeh senjata ge lengkap pokoke wis penak kabeh napa wis penak kabeh cara kon nglawan Belanda Jepang ya Indonesia ya wis siap kabeh pokoke kepenak lah wong nak menang iku kepenak kabeh. Walillahi lan iku kagungane Allah junudus samawati utawi pasukane langit pira-pira pasukan langit lan pasukan bumi. Falo aroda mongko umpama ngersakno sapa wa ta'ala nasra dini ing nulung agamane Allah biwirike kan tanpa sira kabeh la fa'ala dene iso nglakoni sapa Allah. Meskipun kowe saiki menang, saiki kuat, kowe kudu yakin kabeh iku kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek Allah ngersakno tanpa kowe iso. Contohnya kok kasus Abraha. Abdul Muthalib pas itu tuh lemah. Saya ulang lagi, Abdul Muthalib pas itu lemah, nggak ada kekuatan untuk melawan Abraha, no? Tapi Allah melindungi Ka'bah tanpa kekuatannya Abdul Muthalib. Mergo Allah sing ngersakno, mau Allah ngerahno burung napa? Ababil. Sajane Nabi Muhammad lebih bisa dari Abdul Muthalib, kanjeng Nabi kekasih Allah kalau mau bisa Allah nolong Nabi tanpa melibatkan wong Ansor, wong Muhajirin. Cukup melibatno misalnya burung napa? Ababil. Tapi Allah duwe kersa kabeh diselesekno manusa. Mulane Nabi menang ya barokah loyalis para sahabat Ansor kalian napa Muhajirin. Sakjane nek Allah falau arada nasradini biwirikum la fa'ala. Umpama Allah ngersakno nulungi agama tanpa kowe la fa'ala dene iso nglampahi sapa Allah. Contoh sing nyata napa? Zaman Abraha kalah kalian Ababil.
Paham ya? Nah wong kersane kan gampang mawon napa? Tapi Allah gak ada adat teng Rasulullah lan para sahabat kemenangan itu lewat jihad napa? Lewat jihad. Ora lewat glendam tapi lewat napa? Jihad. Wa kana lan ana sapa Allah wa aliman dat sing pirsa bi khalqi lan makhluk Allah hakiman tu dat sing bijak fi sunnihi dalam tindak lampai Allah. Elam ya zal tekse ora kincir-kincir sapa Allah mutasifan dat sing bersifatan bidzalika kelawan aliman lan hakiman. Maksudnya ngene mlane kula bolak-balik matur. Kowe ngaji fi'il mandi zaman mandi ya Allah, tapi kudu ngaji istimal napa? Maksudnya ngaji istimal ngene iki aja geman ngene. Wa kana lan tau ana sapa Allah. Wis dhisik Allah aliman. Nah saiki mbah kafir ngono. Senajan to fi'il mandi ku zaman mandi tapi aja terapno ngono dol paham ya. Mulane Imam Suyuti wedi nek utek kemono iku wedi. Mulane terus digenti lam ya zal muttasifan bidzalik. Paham ya, Pak? Mergo nek terus maknane wa kana lan tau ana sapa Allah aliman. Mbah nak perkembangane saiki. Oh kafir ngono. Paham ya? Mulane Imam Suyuti wedi ora utek-utek ngono iku wedi. Terus dene nambah elam ya zal muttasifan bidzalik. Maksude Allah aliman hakimah yo aliman hakimah terus apa? Ora kok tahu, pernah. Napa? Bocah. Mulane penting ngaji mbek urip ku penting. Aja amen ziarah kubur tapi goblok. Tapi aja ngaji urip tok ora tau ziarah kubur atimu atos. Mulane yo ziarah kubur ngaji urip, tapi yo sing pas ya apa? Pas iku yo pas. Ya dadi Imam Suyuti ku curiga mbek kowe. Kok nak nganti mbok maknani kana iku zaman madi apa? Mau tahu Allah iku tawono sebagai aliman hakim. Mbok saiki ora ngono. Soale wakana aliman maknane wa lam yazal muttasifan bidzalik. Allah itu selalu aliman, ya selalu hakiman dulu dan sekarang dan pada zaman yang tidak terbatas. Terus liyut khilas wong lebono sapa taala muta'alliqun utawa fadhil ta'ala bimahdhufin kelawan sing dibuang. Amarat sing merintahno sapa wa taala bil jihad lan jihad. Al mukminin seorang lagi tapi jihad tentu karena ngadepi wong sing biadab. Tapi kados Indonesia lah, kowe saiki perang mbek Belanda kan ya lucu, perang mbek Jepang sakniki kan ya lucu. Tapi kalau dulu kok damai ya lucu kan? Kabeh ono momentum. Ketika Belanda nyerang kita, memperbudak kita, Jepang memperbudak kita, ya tentu kita wajib melawan kan? Tapi saiki damai ya kangkang tuku produk napa? Jepang. Ya biasa. Biasa napa? Ya, kangkang saiki makanane makanan Jepang kan gaya no. Napa? Gaya seafood Jepang. Amarat tegese merintahno sapa taala bil jihad iklan jihad tujuane liyudkhilal mukminina wal mukminat. Dilebokno jannatin pira-pira swarga tajri min tahtiyal anhar kang lumaku min tahtiyal anhar pira-pira sungai manane banyune apa kados ngaji ke esuk min itlaqil mahal wa iradatil hal. Khalidina halilan kabeh fiha ing dalam jannah. Wa yakafirolan ngebur sapa taala anhum sange wong akeh sayatim elek-elek wong akeh wa kana lan ana apa dalika mungkon-mungkon kabeh indawa iku fauzan kebejanan aziman kang gedhe. Wong bejo ning donya kaya apa iku ndak sebejo ketika kita sudah nyata-nyata mlebu swarga. Nek bejo ning donya kan isih 50-50 ya nak suul khotimah. Riskan apa? Riskan sing bejo hakikat iku nak wis ning swarga iku wa kana zalika indawa fauzan aziman. Wa ya'dzibalan nyiksa sapa wa ta'ala al munafiqin ing grobro munafik wal munafiqat munafik wedo wal musyrikin wal musyrikat. Wong munafik wal musyrik ku sifat dasare piye adzonina kang nyangka kabeh billah lan nasau iklan penyangkanan sing elek. Kirae kita dzonas sau fi fathisin lan fathai sin wa dhammiha lan dhammai sin berarti dhammas su. Tapi itu udah kiraah kita no. Yang kiraah kita kan wa dzonantum dzonas sau. Napa? Lawatu wal musyrikin adzonina billah dan nasau bi fathis sin wa dhammiha lan dhamaisin tapi ndak kira kita fil mawadi ing beberapa panggonan asal satu kang telu. Kan lafaz su diulang berapa kali? 3. Napa? 3 kan berarti napa? Adzonina billah dan nasau. Terus nggih pokoke diulang 3 kali ning ayat niki. Dzannu annahu la yansur. Dzannu padha nyangka sapa al munafiqun utawa al musyrikun annahu sak temene Allah iku la yansur ora nulungi sapa Muhammad ning kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal mukminin ana ora nulungi mukmin. Ya terutama teng peristiwa perang Ahzab. Perang Ahzab itu kan Nabi direbut tokoh-tokoh kafir. Nah munafik yakin Muhammad iku kalah, napa? Muhammad iku kalah. Lah itu yakin kalah jenenge
wa dzanantum dzannas. Nah, sehingga mereka berpikir sebut ini Muhammad orang arah iso mulai, napa? Muhammad orang arah iso mulai.